Pak ora gur wali kelas wali murid iki nggih sedaya masyarakat desa Pak Kades ya rawuh Pulau Sari ya Pak Pulau Saren Pak Kades Pak Kadus Pak RW Pak RT jajaran Jee. Limas wah ngene iki lho sing jenenge sayek sakiko proyo tegese apa kuwi Pak tegese iki anane sekolahan iki tanpa bantuan karo masyarakat sedaya ya ora iso no. Lah iya. Mulane iki kabeh nyawiji manunggaling sedya manunggaling karsa. Nggih. Nah, ini juga diucapkan selamat untuk adik-adik yang sudah lulus SD dan SMP, semoga melanjutkan ke jenjang yang lebih tinggi, lebih pintar, lebih pandai lagi, lebih berprestasi lagi ya, Pak aku ya. Aku ora sombong lho, Nok. Aku senajan kongene mbing nasibku sing ora pati genah. Lah piye, Pak? Lah aku kan biyen lulusan S1. S1 kuwi. Karo bapak kon munggah nang S2 wae arep diragati aku moh, Nok. Lah napa lho, Pak? Sok pilek kalau mung S1 wae wis ora entek. Kuwi iki sarjane. S udu S pongpongnya udu. Tak rokok sangku tuh. Tak kira S loro pilek aku ya. Cih, soan sarangan sekarang Nok. Pong-pongnya lho Pak, es pong-pong ngerti lah? Ngerti aku. Singkan, nah pong-pong-pong-pong. Pong-bil-pong-pong-bil. Kuih, tutup. Gladiwano gelar pitepangan. Bapak Putra Sinten nama komplit. Name kulo. Ijis. Tigang kalimat. Cahya Putra Wardana. Wah, apa ini? Husih. Oh, jumerek. Pak, mantan anyar nih. Jenengan guru guru olahraga. Seni. Lagi aku yang mbaten guru seni budaya pawakane kados guru olahraga anu lho, Pak. Dan sekarang olahraga dan juga seni digabung. Oh iya. Dadi nek karo push up kan lagune kan ngono. Heeh. Aja ninggal. Lho. Gak baik. Pak, sampun pinten tahun wonten mriki, Pak? Wah, kula pinten nggih. Namung setahun sekarang. Nembe setahun. Oh, nembe mawon. Kula alhamdulillah teng mriki, Pak. Loh, mboten kek niki. Sampun ping sepisan iki. Nggih, dados niki. Mau sampean lewati top selfie bareng selfie ra ning ngono. Jane kula nek ora kula ra ngeboti kanca-kanca niki kula tenan ke Pak. Saiki aku ra nang kene lho, Nok. Lah ning endi? Nang kono. Rene. Iya. Pak Gading. Pak iki lho, Pak Gading Rejo jenenge. Kiki nganu. Monggo Pak menika. Nyesake lagu napa, Pak? Yo kosik di anu wawancara sih. Oh, wawancara sih. Untuk memberikan ucapan selamat bagi adik-adik. Bagi murid-murid jenengan. Murid. Anak didik jenengan. Oh, nggih. Nggih. Namung matur kagem kelas 9 selamat sampun lulus lan paripurna damel sekolah SMP. Nggih. Lajeng damel SD kelas 6 nggih. Selamat sampun paripurno sekolah ini ampun langsung nikah pokoknya meneruskan sekolah melih ke jenjang yang lebih tinggi kalau meresani astan jenengan astan ini lontrol wow kayak rong minggu dengan tenan gimana? Iya ini gara-garanya Pak Gundul Pak Gundul Pak rasanya pripun Pak ngerti ya ket bian ya Pak jebul nganten niku penuk nggih Pak. Mboten skeca. Wah, kok mboten skeca pripun to Pak? Nggih. Nek teng omah skecane. Jenengan alit niku disunatke. Dongane wong tua le wis bar tak sunat menjadi akhir balik, menjadi bocah yang dewasa ning ya kuwi gunane ngerti ora tole ora mung nguyuh tok. Wis ora usah dibacutke. Akeh murid-murid SD, Pak. Iya maksudnya kan ora mengguyuh tok. Terus nanti digunakan sebagaimana mestinya. Oh iya. Ngilmu nggih ngoten nggih, Pak. Nggih. Jenengan sok mulang teng seni napa, Pak? Kula olahraga namungan. Nun, senine olahraga. Oh. Mboten njuk napa-napa. Piye? Lah mriki gurune seni sing asli nang pundi, Pak? Wonten nika. Pak Andri. Pak Andri bar iki keciduk Pak Andri ya. Niko. Nah, pas sanget niko. Ya, niki sarangan Pak Putra diaturi aja di play rock. Monggo, Mas. Monggo, Mas. Ayo, Mas. Pamahin nuwun sewu. Oh,
aja dipleroi. Matur suwun. Nggih. Nuwun para pirsa. Ing sonten menika waget pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Krida Budaya Sekaranom. Ingkang dipun pandhegani janipun Bapa Sartana. Dene wonten ing titis yang menika badhe kawontenaken seni drama ketoprak kanthi irah-irahan Roro Jonggrang Mangsah Jurit. Dene pendhapuk utawi dalang panjenipun Bapa Mahin Waranggono ingkang kacepeng panjenipun Genduk Hana Pratiwi Pranoto Gending kacepeng panjenipun sedherek Jie paraga ingkang sami hangayahi Titi Wanci menika Bandung Bondowoso Ibuun Adani kapandhegan Ki Memet Kalakondang. Dene Linda Maya angayai dados Roro Jonggrang biarso pekaten menggah gelaraning Ketoprak Mataram sugeng amriksani dumugi paripurna. Liwin madhi. Wis lakone Roro Jonggrang. Ayo amo di prajurit oneng wono sekoro andek boh prajurit Prabu Boko wis dadi babatan pacing di gula guling ono wong wono segoro sing bakal ngelawan Senopati Pengging Putra Prabu Damarmoyo. Iki ono ing tengah ing paperangan kok ono wong wadon wuduh mintal mintul. Eh ora wuduh ya kok udop ya aku nganggo busana jerit kebaya. Sopo kowe nduk? Aku kowe sopo? Roro Jonggrang. Kowe Roro Jonggrang kowe kok metu ake aku ki ono pari gawe opo? Tak warai ra popo. Aku rene arep mateni kowe. Lho, kowe wong wadon kebasan nyrimpet, kesrimpet jarit kabotan kundi. Kowe pernah opo nih karo Prabu Boko? Aku adi. Nah. Yen ngono kowe arep malesmu dituwuh bela marang kakangmu. Kowe wani perang tanding karo Bandung Bandowoso. Apa sing tak wadeni saka kowe Bandung? Ya ngono kowe wani tenan? Wani. Aku maneman. Lah kok maneman kok? Kok ngono kok pateni wong urung tak kapak-kapakke kok pateni. Mongko gurih kaya ngene. Ngene kok pateni golek kowe angel. Ngene wae. Kowe manuta tak boyong ana ing Praja Pengging pinangka putri boyongan. Kowe aja nyedak-nyedak aku Bandung. Aku najis jajar kowe. Mergane aku ora trima kowe wis merjai ya karo bapakku. Yen kowe gelem karo aku insyaallah. Ya ora apa-apa, ketoprak Islam lho. Hei, ketoprak kuwi ora ana insyaallah. Enggak ana wae. Enggak ana. Lah wong beragama kok. Yen kowe gelem tak pek bojo insyaallah uripmu seneng. Hei, kowe iki Bandung weton ngendi kok ngerti kata-kata insyaallah barang? Aku Bandung suka ing Masjidil Aqsa. Wis komunian sakae. Toprak angel kok. Oh, ngel. Iki yo biasane anu ngeling kon main toprak. Gelem yo nduk. Ora sudi Bandung, kowe aja nyedhaki ndak karo aku. Is is. Aku wis vaksin. Kok wegah kesenggol. Gelem ora? Ora sudi. Aja nyanyi dek aku Bandung. Oh, ki kok kok nggawa emban loro. Kok ndi? Mongko ya guri-guri nek ora gelem iki bae. Eh, kuwi udu embanku sing kuwi. Kae, ireng. Eh,
Kowe jenenge Mban sapa? Oh, Mban Ake. Iya. Gonggrang. Prajuritmu wis entek, Jonggrang. Kowe wis kalah, negaramu tak bendah, kowe bakal dadi garwaku. Ana ing pengking. Jaluk apa tak turuti? Pasang wifi. Aku ora arep jaluk apa-apa. Aku nek wegah ya wegah, Bandung. Kowe aja maksa marang aku. Rorot. Wah, ulang to. Jagoe kluntang kene ya nek. Nah, mbok yo ngono kluntang kene ngomong-ngomong ki ngenderi, Pak. Jentopet ki yogane. Wis. Pripun menika? Iki sopo? Sopo? Iki. Mbo. Oh. Apa ki mau? Rebues. Request. Utawa rebues. Lagu kagem. Kagem. Kagem bapak ibu guru SD Kepil Capeng Gunung. Capeng Gunung. Nyidam Sari tembang Tris. Piro kok telu ki? Wah, sak lagu ra ono nyelawe. Siji yok. Ya. Ning yo ora apa-apa. Lho. Kok sik iki arek tenanan ku nek jonggrang iso nembang gandrung arek tambahi kok. Iya. Lepune sinom. Roro jonggrang. Aku atres no saniman sing putri sandiwati kaya ningumpul agawe getareng ati sing apa sing nggawa nganu kerudung ungu Emi kae embanku Bandung ngono melu nembang kok ora bayar ya iki lah apa lah nonton kok karo sindeni ya yo gelem tak pek bojo jadah kowe kok ora sudi Bandung kowe aja nyedak-nyedak aku wegah jundu kembang ka no ini tresno kaya pun kakang kita ibarat yen kowe dadi kembang pun kakang kang bakal dadi tawone sing bakal nyucup madu terus ngentup piye aku wegah Bandung yen kowe dadi kompore pun kakang dadi cerete sing bakal nangkring terus ngentur terus nek aku dadi ambulan kowe dadi apane Bang sing apik to lah kan ambulan iso kok mbok liyane ambulan lah ya oke ya aku pilihane kuwi to yen pancen kowe dadi ambulan aku supire tak kira lah mayune sapa sing nyuting ngawur oh gak ora ngerti Pak ora ngerti kae jenenge Mas Agus aku singkatan agak gudul sedikit ya aku ngerti iki malah iki lak ge perjalanan biksu saka Thailand kok ana sing tekan kene. Ayo. Apa kleru dalan tekan Bandungan niku gak ya?
Sampeyan kok murah melu rombongan nang gedur ta? Ngawur ke utuh ya. Oh iki utuh tunggalane biksu. Oh, tak kira ki ya biksu. Gelem ya, Nduk? Ora gelem, Bandung, aku wegah. Pindane wong loro ati bakal tak pinangkan upomo kowe njaluk unclang ya wis tak yasani. Upomo kowe gawe mie ayam sak mangkok unclange sak karung mangano sak plastike. Aku wegah Bandung, aku wegah unclang. Aku wegah kentang. Kentange Bandung. Wegah. Apa dibelikan lato-lato? Enggak mau. Ora gelem meneh. Ora gelem. Wilangan kalih laan so karo aku. Mbok kowe manut to. Aku wegah Bandung, aku ra sudi dadi bojomu. Apa aku ki kurang ala? Piye to? Iya pancen wis ala. Piye to? Omong aku. Gelem mong. Piye? Wegah. Hayo. Kene merganing pati tak sampurnake. Bandung. Piye? Aku gelem kok pek bojo. Dan kok ya ngono. Nanging aku duwe bebono sing kudu bekeki. Ming njaluk apa tak turuti. Tenan iki Bandung. Njaluk apa? Aku njaluk bayi cacahe 1000 kudu dadi. Candi kok bayi. Oh, wis ganti critane. Njaluk bayi 1000 kene sengkleh to. Aku njaluk bebono candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi Bandung. Oh iya. Aja kesuwen dina iki tak cipta candi 1000. Iya. Aja lunga lho, Wek. Ra. Ung wilahing. Ayo jembai dadi kudu dicopot jadi cacat do botra tak tiji tau. Ini di mana tak tak tarik jembak nak nak. Jago babon kukuryut kok kaya ana suarane kirek kuwi pitik pitik kukuryut opo lho nak ngono iki wis kuwi pitik sebelah sisan iki kukuryut jonggrang lho wis esuk iki thank you.
pating jenggelek kelo. Iya. Yeah. Ono sing rodo peteng, ono sing meling-meling. Ngose, jajal tak hitungnya sih ya, Beto. Itu wes bener ono sewu durung cacai. Jiro lo pamong satus. Satus. Jiro lo rongatus. Rongatus. Limangatus. Sangang puluh songo Bandung kurang siji candi sing urung mbok gawe Bandung kaya kurang dasi ora iso aku jaluk sewu sewengi kudu dadi kaya kurang siji gue tak terus nih ora iso Bandung jonggang kue mau ngarep apus kromo sewu kurang siji wae kue nolak aku oke iki meng apus-apusmu menaku ora iso dadi gawe candi kue tetep jaluk genepe sewu iya kudu coba yang pancen kue jaluk sewu genepe kowe genepe jonggrang recokrang guyu yo recokok guyu yo ragi neng guyu recol kowe saya kita di atas kene iki mbiyen sing mbruk saiki atos dadi watu kono kuwi sing alus saiki rubung lumut ya wis nek pancen kowe wis dadi reca ora apa-apa Bandungan kaya ora ana wong Semarang okay. Aku tak tuku bae nang kono kowe yo gendali ora to ya ora reca yen kula tak tambanane wae men iso dadi waluya temeng jati temeng waluya suwun nggih mari bojo guyu Kang Agus ketok untuk kabeh ngono para sutresna mekaten lampahan ketoprak sampun paripurna dherekaken sugeng kundur lan sugeng tindak matur.